Janaka. Ulun titip daging sak kental balung sak ceklek getih setetes. Wujude putraku Drasanala. Aja nganti dak siya marang putraku ya nggih Janaka. Kawula inggih Rama. Nggih Drasanala. Wong menjawuh ulun nandhali. Mulane ulun kundur luwih risik jalaran. Ulun mung didhawuh saka Kyang Pukulun Bathara Guru. Kanjeng Hyang Bathara Guru paring dawuh menapa? Kersane Kanjeng Hyang Bathara Guru sira niki wektu iki ditimbali marang Kahyangan Suralaya bareng kelawan pun Rama. Mangke rumiyin Rama, wonten wigatos menapa dene Hyang Pukulun Bathara Guru nimbali dhateng kula? Pun bapa ora ngerti apa wigatine. Mula dina iki gelem ora gelem sira nini Drasanala bakal tak anti sowan ana ngersani Kyang Bathara Guru. Janaka kula wonten dawuh. Rama Pukulun Bathara Guru lumantar pun bapa ngelingke marang sira kula Janaka. Gandeng wis sawetara sira Janaka ki mapan ana swarga dahana. Apa ora ana rasa kangen Janaka marang negara Ngamarta? Apa kowe ora kelingan kewajibanmu dadi satriya? Yen jeneng kita Janaka kesuwen mapan ana kene, mundak dikira kowe satriya sing endo saka kewajiban. Mula Janaka pun Rama mrayogake luwih becik sira Janaka baliya dhisik wae. Baliya dhisik ana Ngarcapada. Mengko liya wektu yen sira kangen kelawan Drasanala, jeneng kita Janaka kena bali ana swarga dahana. Nuwun pamit. Kados pundi matu Rama kula paring dawuh kados mekaten. Kula mboten purun pisah kaliyan Pangeran Arjuna Rama Pukulun. Ya, aku ngerti. Jane omong kuwi wis tak alus-alus kene ku ngalang-alang wis gawe kawan iki jane sadis. Tarben dhewe iku ora ngantek kaya ngono kuwi. Lah rasane Janaka malah landhepe kaya ngono rasane. Wes Drasanala yen pinesti Janaka dadi bojomu ora kurang jalaran. Ayo tak gendong tak sowangi Kyang Bathara Guru Drasanala. Sabar ini, sabar. Ngucap sahabat
yo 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 wajib poso umrat lan nang wadon padane dadi sehat indah hati mring makae lampun wis puasa sang keprima iku dadi wajib pira sing guyub-guyub anak kunduk sing tansah mituhu ana dawuh napa yang sanyani bayaran waku unjuk syukur kersane Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman saengga bisa tetunggalan mapan ana ing Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati alhamdulillah wis saetung aku mrindo ana kene iki yang ora kleru wis ping 3 iki papan ana kene. Wis ping 3 iya, durung ping 4 durung. Sowan ana ngersani pundhen Mbah Ronggo Ndengklik. Iki wis dadi kalender tahunan nggih. Sedekah bumi utawa ngerti desa utawa bersih desa. Ingkang dianakake ya kuwi saka pemerintah desa Growong Lor. Tim penggali dana para donatur lan uga masyarakat Growong Lor. Sing kurang luwih ana 2000 kakak. Nggih. Kabeh wis padha sayang-sayang kok kanthi nganakake upacara sedekah bumi kaya bengi iki. Awan mau uga wis dianakake upacara wayangan. Nggih, wayangan ana punden Mbah Sri Dumilah. Nggih. Sing keparengasta Ki Sarmadi Sabdautama. Nggih. Alhamdulillah, Bro. Dene para warga Growong nggone ngrengkuh awake dhewe sak kanca kaya dene kula warga. Wis ora ana jurang pemisah antara warga Abi lan uga warga Growong Lor. Lumantar Mas Nur Hadi aku karo kowe sing kedawan campur. Nggih yo. Bro. Dawuh. Wong golek kanca iki pancen rada angel. Nek wis entuk kanca, ayo padha diopeni, murih kekancan kuwi mau bisane awet. Kunci kekancan bisane awet, kuncine siji ya kuwi tidak saling merugikan satu sama lain. Iya. Piyai Growong kene iki nggone serawung ora nindalake tembung sambung sambang sumbang lan ora sombong. Tapi yo sambung kuwi ngundhake pesrawungan nambah kanca kanthi grabyak lan semangat ning ora kena celutak. Nggih. Oke banget kanggo ngraketake oleh kekandangan kaya dene ibu-ibu kumpulan PKK terus pertemuan bapak-bapak oleh kampung kuwi yo kanggo ngraketake tali silaturahim. Leres. Kaping pindho sambang iki silaturahim janji nanjar. Ya layak, ya jagong, ya toh. Tilik sedulur sing lagi lara. Nggih. Kaping 3 sumbang jejere makhluk sosial kemasyarakatan kudu ditemenake kanthi aweh pasumbang tenaga, pikiran lan sak panunggalane. Iya iya. Terus sing wekasan aja sok sombong. Ngelingi menungsa ki ora iso urip dhewe.
watak sombong kudu disinggiri. Aja dipeh kuwasa banjur aji mumpung panguwasa kinarya gada karo wong desa sing uripe rekoso mangane ora krasa megawe kudu rasa malah dipesesa kuwi ngono malah nambahi dosa. Nggih. Mula gandeng kiai kene iki wis ngregem sing tak aturke ki wong kabeh, mula bengi iki ketok guyupe, ketok nggone padha yen kuwi apa sing dadi upacara sedekah bumi utawa ngerti desa. Hebate meneh, Mak. Hebate meneh pendopo sing digawake dhewe iki wis direnovasi, saya hebat, saya apik, saya becik. Tepuk tangan untuk warga Growong Lor, Bapak Ibu. Panjenenganipun sampun ngrenovasi papan menika. Walah, nggih, aku suwatire wis pisanan kuwi arep masang gawangan kelir kuwi lho kerepotan biyen. Nggih. Terus saiki wis disembadani. Ya toh, bangunane wis becik, iki mujudake lan uga kanggo perlambang yen kiai kene iki ayem tentrem sing dadi sugenge, rejekine banyu mili. Amin. Mula nduk sabubare wayangan mandung aku ora ana liya warga Growong Lor nyambari sakiwatengane pinariyana rejeki ingkang lumintu, pinariyana kesehatan. Nggih. Tinebena saka Durga Sengkala cinaken ing bagya mulya Allahumma amin. Nggih, dawuh. Matur nuwun kunjuk njenengan Bapak Narjo selaku kepala desa periode ke-1 tahun ke-5 lan uga njenengan Bapak Subekan minangka ketua panitia. Nggih. Seksi kesenian Mas Nur Hadi. Wis, kuwi pancen kiai sing serba terampil ngladeni apa-apa siap siaga Mas Nur Hadi kuwi. Para kadang pengrawit sing karep piye ibu-ibu mesake daropo Mas Nur Hadi sing nyembadani. Nggih. Terus panjenengan Bapak Sudirno, Bapak Salmo, Bapak Latif, Bapak Giarto Kendil, Bapak Budi. Nggih. Lan uga kabeh para warga sing wis nyengkuyung upacara sedekah bumi iki. Nggih, Mak. Heeh. Matur nuwun iki ujube tasakuran anugrah tirakatan ya, Mak. Tasakuran kuwi nyukuri nikmat sing ditapa dening warga Growong Lor. Saka Gusti Kang Ito Jagat wajib disyukuri. Wondene tirakatan kuwi muga-muga sing dadi gayuhane warga Growong Lor kene sing durung kasembadan taun ngarep bisa kasembadan lan bisa mawujud sing dadi cita-citane warga Growong Lor. Amin. Nduk, dawuh 2000 kakak yurane 50.000 per kakak iso kaya ngene hebate. Aku ternyuh lan uga bombong ing atase kene iki mayoritas agamane Islam ewadene isih nglestarekake budaya sedekah bumi. Antarane budaya karo agama kuwi ora kena ditabrake, kudu mlaku bebarengan. Agama tanpa budaya ora bisa ngrembaka, budaya tanpa agama bakal ya blasar ora karu-karuan. Mula kudu saling sinergi, aja ditabrake. Nggih. Contoh kaya warga kene iki wis ayem tentrem nikmat kumangan, agama apa wae ning kene dikurmati. Nggih, Pak. Heeh. Ora bedak-bedake kuwi wonge sapa, klambine apa, warnane kulit apa, agamane apa, ora dibedake kabeh dirangkul padha dening jenenge Pak Kades. Awit Bapak Narjo kuwi oleh ngesta dadi kepala desa ujube nandur lelabuhan yang masyarakat. Ya toh? Pamong sing becik ora butuh diladeni masyarakat, ning pamong sing becik ngladenono apa sing dadi kebutuhane masyarakat. Mula mawujud kaya bengi iki. Nggih. Yo, gandeng iki ujube bersih desa utawa sedekah bumi. Aku tak ngaturake lancaran utawa lagu bersih desa dhisik. Lagu bersih desa ya kuwi wajib kanggone canggih mergo ing kono njubake cakepan utawa kata-kata sing ana jero lagu kuwi mujudake mandonga lan penyuwunan. Nggih, sing resik ora mung lahir ning batine ya kudu resik. Nggih. Arep dibawani sing dawa sapa. Nyuwun kula dhateng Mas Dedi Sugiartanto. Mas Dedi Sugiartanto nggih.